Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng siang, Sugeng Saton, Sugeng Dalu. sedaya mawon sebangsa setanah air ingkang mirsani video niki. Ingkang kapisan perkenalan riyen kula Hafiz Abdan Hutomo, nomor absen gangsal 11 saking kelas Dosogi. Kula Rafli Rizata Rasyid, absen 25 saking kelas Dosogi. Nggih, ten mriki kula kalih Mas Rafli badhe njelasaken napa niku cerita Ramayana. Derenge jenengan ngertos mboten Mas? Napa niku cerita Ramayana? Nggih, namung sithik-sithik nek kula Mas. Nggih. Dados ten video niki kula kalih Mas Rafli badhe ngulas utawa nyebaraken napa niku cerita Ramayana. Dados kisah Ramayana niku diawiti kanthi anane sawang duwe jeneng Rama. Yaiku putra Prabu Dasarata ana Kosala kanthi ibu kutane Ayodya. Telung sedulur tirine duwe jeneng Bharata, Laksamana lan Satrugna. Rama lair saka bojo pisan Dasarata. Duwe jeneng yaiku Kausala. Bharata saka bojo enom duwe jeneng Kayeyi mawa Laksamana lan Satrugna saka bojone kawitelu duwe jeneng Sumitra. Dekne kabeh urip rukun. Kawit remaja, Rama lan Laksamana meguru marang Wiswamitra dadine dadi pamuda ingkang kuat. Rama banjur melu sayembara ana Matila ibu kota negara Wideha. Merga kadadeyane nggeret panah pusaka duwe Prabu Janaka, dheweke dibebungahi putri pambarepe kanthi jeneng Sinta. Legene Laksamana dirampeke kanthi Urmila, adine Sinta. Sakwise Dasarata tuwa, Rama sing direncanakaken kanggo gumantekke dheweke dadi raja, urung sakwise Kakeyi ngelingno ujar Dasarata menawa sing berhak dhuwur tahta yaiku Bharata lan Rama kudu dibuang sajrone 15 taun. Dhuwur dasar ujar kuwi kanthi lapang dada Rama lunga ngembara menyang alas Dandaka. Senajan dialangi mboke arep Bharata dhewe. Kalungane kuwi dimeloni saka Sinta lan Laksamana. Sekedhik ingkang saged kula aturaken kalih Mas Rafli, mugi-mugi saged menambah wawasan lan pengetahuan panjenengan sedaya. Kula ten mriki kalih Mas Rafli pamit undur diri ingkang Wonten kesalahan ingkang kula sengaja lan boten sengaja kula saagung-agunge nyuwun pangapura kalih Mas Rafli. Nggih, kalih Mas Rafli. Nggih kula kalih Mas Rafli pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.